Mbok mati. Emang denger apa ora mbok mati? Ya tak cedekno mbokmu ya. Gimo. Nanti mbok mati. Denger ora kowe? Lu mau mati wis ora iso mik kowe. Sing gacak racun yang mbok sapa? Iki mesti mendem iki. Wetenge atose ngene kok, Pak. Dek, wetenge jihono getarane, Pak. Wetenge jihono getarane. Ayoan. Jambukan. Mbok, iki didemak nek kaya iki. Dipiyekno iki dijongke. Pos. Wis kabur. Kabur mati. Kamu kubur? Wono mati. Pengene sawo. Ki lho mbok, mbok mati ki lho. Kowe mek apa kowe kebengi? Sakene